Wingi sampe takon Sidoarjo neng. Iya. Heeh. Kayak aku tadi seminggu kon. Jadi seminggu. Sampai iwak golongane apa kunirane iwak enggak payu kon. Iya iwak itu coba digoreng sih sampe enak. Soalnya enak niku ya timbang kuniran. Ah iya jan. Daging-dagingnya kan atok, keset lho, atos-atos keset. Cuman keripik malah kucingku mangan golongane iwak kono anak. Ndak makan iwak iku. Di seminggu kon e kon. Murah ya nih. Kedelane. Iya dhisik. Piro saiki? Piro sing ngono? Murah sing ngono ya. Murah. Tapi mendingan sing apik-apik ngono le jarane. Kaya ketok simpel.